jenenge pager kabeh kok padha ya. Lah terus ndi lawange? Hah, suwen. Bapak kabeh nek dolanan pager. Wah, mosok ana tamu kae. Ini yo kena uang ni. Hah, gerbangnya tak buka pisan, menowong kau juragane arep metu, enggak nak ngok. Peh, gerbangnya kau malah abot ya Ramdo. Bos. Hah? Aku nang kene iki lho bos. Beh, jolanya abot, bakno nek bedas nih kono. Ayo medan! Bukan mudul kaya toh bos, aku munggah kaya mengelok kangelan, mudulnya tambah angel no. Mangkane toh, lem namunya juga maling kono. Ayo kena tak puji! Aduh, biong! Nyaman toh bos? Siletku mantep ya bos, wes seneng tapi nak usus kebrodol ni. Eh, panggar nyusah ne wong. Angge ne? Beh. Niki Mustaka ya iki. Wong memang das kok. Das pitik apa piye?